Ngelawan le. Opo iki? Kutuk no. Ketok sih. Wah, tipis Om. Hah? Tipis. Hati-hati. Oh. Wah, oh. Ikan rakus. Cocote ndeleng. kamu apa lagi? Kamu apa? Oke. Wah, itu Om. Itu Om. Kalian Om. Wah, kalian Om. Iya. Oke, ngelawan. Kutuk nak kuwi Om. Hah? Kutuk nak kuwi. Wah, gede Om. Ora kuat Om, ora kuat. Ora kuat. Ora kuat. Ora kuat. Maju sithik iso kuwi. Maju sithik iso tapi alon-alon. Gak kuat nak kuwi. Wes teko kono kuwi. Mentok. Ojo dipaksa. Kirit benange wae lho. Weh, curan koyo ngono iki. Sak piro iki wae? Babon. Nyangkut ya? Nyesor terus. Nah, kuwi. Digrip Om. Wah iya. Wow, mancing mania. Wah, tipis banget Om. Wah, Perjuangan ora sia-sia iki golek dalan. Jos. Gawa ukuran ora kowe? Potokne Kang Joko ben kapok. Dawakno benang itu. Babon ya babon. Golek dalan sikil tekan baret Wah, tipis banget lho. Iya lho. Kowe arep mbok paksa mau ucul Om. Perjuangan. Wah, gila. Ini. Mantap. Syukur weh. Ya masa yo ngukur arep nggo bungkus rokok wong e. Waduh, bahaya iki. 70 kali. Enak 70. Ora enak swidak 80 Om. Enak. Dilihat, diraba. Aja diterawang Om, kok bintiten we.
swidak pitu. Beh, jos. Ono 70. Oh lilik. Oh lilik. Oke. Yang sithik. Oh. Oke. Oke. Hah? Jas iki, lek iki. Utuk. Oh, iki lek kutuk kenene kono ana. Kenene ora sini. Ora temen. Tenang, kalem. Ora temen iki. Nyaut gubel paling kuwi Den muntir Den. Hajar. Dah. So kena wetenge lho. Wah. Kasus berat iki nganggo kodok nek wetenge kena perut, guys. Wah, ra iso dirilis iki, guys. Rilis ning wajan, Lek. Kasus anyar, Om. Wah, wetenge nganti mecedel. Mantap. Kok kono lo ketok kok padangan mau. Om. Ucul apa ora? Apa Om? Oke, Dok. Bet paling. Wah. Kok ijo, Lek. Iwak cangkem iso koyo ngono. Koyo terowongan. Kan rakus. Jos. Motivasi buat tuh. Dirilis no? Wong. Dirilis. Wah. Oh, monster energi. Wah, gede Om. Woi, le. Gede nih. Benangnya wae Om, benangnya wae Om. Om, enak suket tok. Nih. Loh, awas Om, banyu. Wis, aja maju-maju. Wah, gerusuk aneh lele. Gak sia-sia. Wah, gede Om. Om. Oke, wah, monster lele. Jos. Bah, kuwi kenene aneh-aneh Om. Ora kepangan ya. Dagune iki, Dagune suwek.
Jan kutok pakaian polai. Mau wetenge saiki dagune digantol. Kodok lho, Bos, udu segrek iki. Hehehe. Sing tenang. Arep diuculi kok. Wah, dok ngalih ruwono ning gede-gede. Mantap. Mantap. 70-an, Om. Iku dawa deh. Rada dawa. Mau piro mau? 60 68. Yang tadi 68 cm. Weh, he. Kowe urung dikei pelampung arep renang iki piye? Diukur lagi. Rene lho, mujure rene lho. Mujure rene. Nah. Ini. Kok kono? Ora masuk ini. Ya. Ben ketok. Mentok. Duh, padha ae. Oh, sama permisa. Ukurane podo nyo. Mantap jiwa.